Wih Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Loh, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Loh. Waras. Piye to? Maksud Lah nyapa kok dilokne Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora kok edan kuwi ora ana. Gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, Jadi genah ning agama mudeng babakan agama. Heeh. Mula heeh. Kayak ngono wis tanggep mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap mbahku dhewe. ya engko berarti ora usah pamit langsung mulai ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Ngaji. Golek ilmu. Ngilmu mergo Niken Salindri iki ora gur nyanyi ning yo ngaji. Ngaji. Apa meneh wulan iki wulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. Mas ya to niken Salindri ra tau poso. Nek kan ya ngono ya aja